Wah, Propatio kalau buto. Ayo, budal, kayak jalan, jauh. Iyo. Wah, iyo. Wah, iyo. Melu budal ke ayo aku melu budal. Woi, no. Iya. Oh, no. Argetek. Lamun sinawa tema gawe gandrong solas lagane lelewo sarwa fantasi weh oi awas cok rampak sambiasa porno prajurit kang aglar satata usume Yo. Oh, bos. Rikat rampak samyo saporno prajurit kang aglar satata usume Iya, oi, yo. Ikat rambak samyo saporno prajurit kang aglar satata Iyo. Woi. Ayo. Yo. Lo. Ikat rampas samyo saporno prajurit kang aglar satata
Seberani rimba manunggal nyawa wasik iya awas cok dasar kodrat sifat manungsa kebak nafsu antara adikan adikung adikuna nyawiji jroning Allah eling sing eling urip mung sedelo aja sembrono weh antuk harja ayo yo Jumangkang ing yudha sang satriya napa tetapi ingkang sukan prajurit Datya Hamela bala lilata ing nyawa Datya Prataruna kusumane bangsa awas kok woi iya Jumangkang ing yudha sang satriya napa tetapi ingkang suka prajurit Satya Ambela bangsa lilata ing nyawa Datya Prataruna kusumane bangsa birunya semberan was iya iya yudha sang satriya tapa tetapi ingkang sumpah prajurit Datya Ambela bala lilata ing nyawa Datya Prataruna kusumane bangsa Tetapi engkau sumpah prajurit Satya
sampai lopo liloto enyawa kadyon prakaruno kusumane bangsa so oi samprani rimba manunggal Rawatya bala sikra amakarya jancot liwonto sikra lan gembira kempul mangumpul bende agawe pacot mancot kumuro suarane iya asik asik sikra amakarya jancetan liwonto sikra lan gembira kembal manguko bande agawe pacot-pacot kumuro suarane iyo so yo iya masih bersama birunya Sembrai asik ayo masih kau Osa. Ôi, ý ố. Lo. Yeah. Aku buta. Yo kali lon kesetiane kelakon larak sampe rakel cara ngamperke kilo botulane marbo jobot breke ngun sigarane ayo bangun negarane suwe ora jamu kodhok ketewa suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo suwe ora jamu kodhok meniran suwe ra ketemu temu pisan ati pikiran tuku patok patok elo sirama manjang solo nek payung mundo macan ditrolo lo mati ora obah mateni bocah urip golek duit timbun sigarane bangun negarane sekilo botulane karo bojo potreyoke plarak samperake mecara ra ngamperke rengiran gorengan jagung ade senang rawan dinembong kecepet sabune mentah kadung tempat selek rabetah petang bubuk gula jomo kebedok atine lega wajah ode gula abang ojo sude yen tumatang kata supir mapan kemat acara mampir ing liwat menunggu tot manggung banter nyara mandut iso keblinger iso ngendang ra iso nyuling iso nyawang ra iso nyanding suwe ora jamu kodhonge telo suwe ra ketemu temu bisa gawe gelot iya ayo rek ya Sembrani rimba manunggal. Woi, asik.
Masih digoyang bersama Sembrani Rimba Manunggal. Asli lho asli lho. Janji tresno kisah sendi bintang-bintang entangnya yang wangi hati kanandanya semoro Gusti kula paringa usada rembulan ing hayawangi sampaikan kasing ati iki apa pujan ati ati gowong ayu kang ada ati di pas termo hatiku aku setia ngenteni seliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggiya rahayu si sekiho tanah Jawa tumununge ana segara kang nyata gedhe ombake kula kepala ora bakal saben wayah ra ana jawa kang nyata wani sabrono Kreta kencana dadi titikane pasurya dewa ra ana andike katon sumuna uga nyang samake ra angger dewa bisa angelake Awas yo. Iyo. Ayo Mas Edwin, yo kanca padha mrene. Presan di pasukan dan kati sakejo. Jadilan Sembrani Rimba Manunggal, jadilan Krea Sitan Sanyawiji. Asik.
yo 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 konco dong rene yo presane pasukan dan kanthi sekejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan kreasi tansah anyawiji iya yo konco potong berisane pasukan dan kanthi sekejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan kreasi tansah anyawiji yo iya yo yo konco dong rene yo resane pasukan dan kanthi sekejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan kreasi tansah anyawiji yo konco dong rene yo resane pasukan dan kanthi sekejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan kreasi tansah anyawiji iya sembuh yo iya selamat yo sembuh yo iya lo awas iya bos Gue sampun kawiarsa Bapak